Guys, iki mbah jam piro guys? Iki wis awan. Desa iki mendadak pengen masak sayur menir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Desa iki gak sengaja masak ya guys. Karepe kan manasi sayur, terus manasi nasi. Lah kok ndelalah pengen masak sayur menir. Wis blenger sayur lodeh guys. Ki mau sayur lodeh ki tak blusukno kulkas. Terus ning kulkas ki enek bayem, gambas, terus walok. Ki bahan sayur menir. Lah iki bahan-bahane wis tak siapno kabeh. Iki wis jam setengah 10. Tapi sampai guys. Tapi iki idene iki mendadak ya guys. Sampai pletoten kabeh dhisik. Iki sing bumbu sayur menir. Walah, bahane iki bumbune iki ya simpel, praktis, nayoh. Ya cuma ngene iki bumbune, guys. Uyah grasa, bawang, brambang, terus gula karo penyedap rasa. Lah terus iki kunci. Iki mau tak cuci bersih, guys. Kunci ora kunci motor lho nggih, iki kunci jamu. Tunggalane kunir, bangsane jahe ngono-ngono lho guys. Tapi biasane iki dhewe desa ya mawa cara, kadang yo enek, kadang yo gak enek ya guys. Ki eneke kan ning apa nek ning kene ya ning alas-alas, nek gak ngepot dhewe, gak nandur dhewe ya gak ono. Terus engko iki beras. Jadi ora nganggo jagung, ora nganggo apa tepung, tapi nganggone iki beras tak kumket ndek esuk iki guys. Terus engko lawuhe iki tepung sing tak nggo goreng tempe gembus. Terus iki enek engko bahan bakwan jagung, dadar jagung. Terus iki bahan sambel. Lho, koyo ngene. Wis mantap, tak sambi goreng tempe ya, guys. Mbah pokoknya tiba-tiba iki kok pengen sayur menir, pengen sing ijo-ijo. Delalah ning kulkas ki kok yo enek bahane ngono lho, guys. Tak golek-goleki kok enek, ya alhamdulillah. Terus lanjut gaspol iki pokoknya. Wis tak kakno kompore iki yo wis. Sing pertama iki tak goreng tempe gembus sik. Ketoke mbayangno mam kok wis suweger ngono kae lho guys. Iki sayur lodeh, komune adik dhewe iki kan sayur apa guys? Ayam kampung. Jadi kuah tok karo iwak iki ayam kampung eman-eman ape tak buah. Yes pokoke eman-eman ngono lho guys. Tak panasi neh kok Pak Su mesti yo ora gelem. Terus iki mau wis lanjut gaspol nyayur menir. Pak Su sik ngewangi ngerit pari guys. Sik ngewangi panen. Ngene iki urung bar panene dhisik iki sampai pirang-pirang dino. Mulai ke dino Minggu, Senin, terus iki Selasa, Rebo lho. Wis 4 dino lho guys ora ngebarno. Soale kan manual. Dadine yo suwi memakan waktu ya guys. Apa-apa serba pakai tangan semuanya. Tapi nek dose dos mesin. Nah tapi proses ngerete karo numpuke kan yo suwi yo guys. Jadi yo sabar. Wong damene yo arep ditumpuk. Dangdut indungu apa ora gitu. Tak atenane sik guys, soalnya tanggane dhisik nek nyetel telo
son horeg iki bantere mbuh. Yo banyune wis molak-malik, guys. Wis munclak-munclak iki lho. Iki sing pertama-tama tak cemplungno kuwi apane dhisik ya, guys. Iki kates nom. Terus waloh. Sing dhisik ya iki ya. Kok bingung aku. Kates sisik ya. Katesnya dulu. Terus bayem karo kemangi iku ya tak cuci, guys, tapi tak apa kumbah bareng, tak cuci bareng. Biasanya nek wong-wong kemangine didhewekno, tapi nek dhisik ya langsung dicampurno bayem ngene wis simple. Alhamdulillah musiknya wis dipateni ya Allah Gusti. Mbok ya sithik eding yo, aku yo pengen gawe konten. Sing kono yo nek nyetel ki mbok yo elon-elon ora usah digiaspol ngono ndak kena apa yo. Sampai urek ning dodo, ning kuping. Yo suka-sukane dhewe ya guys, ning omahe dhewe yo tip-tipe dhewe, listrike dibayar-bayari dhewe. Lah tapi yo piye yo? Kadang lho lah kok dimulai neh, kadang ki ngrungokno ki ya sampai horeg ning dodo. Dhisik iki kluweh barang ki lho, isek duwe satu iki lho guys. Ini ki dikelo asem iki lho, enake di sayur asem. Wes ndang umup tak enteni medhoke terus ganti waloh. Iki wayahe manglik tempene. Tempe gembus. Senengane Pak Suwi ini guys, tempe gembus. Iya. Tak sambi kilo guys, iki diulek sampai lembut ngono, dihaluskan. Bar kuwi terus beras iki diulek. Pokoknya bismillah, la haula, musiknya muga-muga aja ndungu sampai ke videoku ya guys. Nek dirungokno manual ngene iki bianter, tapi kok muga-muga ning suara HP ku iki gak patek banter. Wis tak sambi lho kula. Ini bumbu sayur menir. Kan enak ya guys, family online sing kon nyepilno bumbu sayur menir dhe ngono. Eling dhisik kelingan. Lah iki tak sepilkan. Mbak sinten nggih? Mbak atau ibu atau sapa pokoke dhisik eling kon nyepilkan bumbu sayur menir. Mau tak sepil ya guys. Bumbune iki nuwayoh, paling gampang golekane, simple, praktis. Paling enak yo kelan menir guys. Bumbune iki simple. Tur yo arek jegar-jegur meneh wis mateng. Bumbune wis halus, ganti berasnya dicemplungno diulek. Nek rumangsaku yo guys, wong tarah ngene iki yo selera-seleranan nggih, yo seneng-senengan. Nek rumangsaku iki yo ora kaya beras diulek mriki suwedhep. Rumangsane dhisik lho nggih. Kan wong yo selerane dhewe-dhewe, yo kadang enek sing seneng nganggo jagung manis utawa jagung biasa ngono iki yo enek. Tergantung selera. Nek dhisik kok seneng beras diulek. Iki jenenge sayur menir, tapi nek bayem bening dikeki kunci iki jenenge sayur bening. Nek ning kene yo guys, kadang yo dhewe desa ki mawa cara.
kadang nek ning kene jenenge sayur menir. Kok ning gone daerah sampean sayur apa ngono. Beda-beda. Jadi nek jenakno iki beda-beda. Bahane iki padha. Tapi kadang iki wong ngarani ngono iki oh ning kene ngene kaya blonceng, umpamane kaya blonceng iki, Guys. Blonceng iki nek ning kono-kono enek sing ngarani bligo, enek sing ngarani apa ngono neh iki Guys ning daerah Madura nek ngarani apa ngono dhisik mari yo nek bar jak omongan iki lali. Enek Guys ning kene iki enek dua macam. Blonceng iki yo enek sing anggek pentil kuwi rupane putih, sampean gede yo putih. Tapi yo enek sing anggek pentil ijo sampai tuwek rupane yo ijo. Jadi enek dua macam. Iki jenenge blonceng putih karo blonceng ijo. Dhewe-dhewe. Sampai tuwek lah rupane yo ijo, yo enek sing kecilik wis wedake mbeluk-mbeluk ngono kae blonceng putih iki jenenge iki. Blonceng putih karo blonceng ijo. Mrene badok iki ning guritan iki blonceng ijo, soalé rupane ijo. Jerene family online nek anu Dik iku dudu blonceng sing dienggo manisan, Dik. Sing dienggo manisan iki jere kulite kasar gak halus ngono kuwi. Tapi kok dhisik gak kok belum pernah ngerti ngono lho, Guys. Sing kulite kasar iki sing piye? Nek rumangsaku blonceng iki kulite yo alus. Tapi kadang dewe daerah, dewe kota iki yo enek tanaman sing dhisik ora ngerti, Guys. Sing dhisik belum sama sekali belum ngerti, belum paham. Kaya okra iku, okra iki pertama kali enek wong nandur ning kene okra iki opo lho? Okra iki opo ngono. Delalae wis enek wong nandur wis akeh ya dadi ngerti oh okra iki apa kegunaane lho Guys, bagus di tubuh jerene ning luar negeri iki ya ning TikTok iki ngono Guys. Jerene iki apik kanggo kesehatan, bagus kanggo kesehatan, tapi dhisik yo gak pernah masak. Ning kene iki malah nek sing belum pernah masak iki malah dibuaki lho Guys. Kadang sing ngono kuwi lho, mangkiran dibuaki. Lah carane masak piye? Nek wong desa kan biasa ngono kae yo. Carane masak piye? Aku gak pernah masak. Ngene-ngene aku gak ngerti carane masake piye. Ngono yo do wedi Guys, ibu-ibu ki yo takut ngono kae lho. Cara ape nganu ki dimasak apa ngono, tapi nek sing wong wis ngerti ning luar negeri, ya Allah, jenenge okra ning kene mahal, regane iki larang iki, tapi nek ning desa malah dipakakno wedhus. Lucu malah. Sing mangkir-mangkiran iki malah dipakakno wedhus, gak Jawa dimasak, Guys. Ning wong desa iki mbah ilat-ilat desa iki mbah piye kok. Dadi iki gak mengenal panganan sing sekirane dikenal zaman dhisik-dhisik ngono kuwi lho. Dadi yo ora dimasak, malah dibuat dipakakno wedhus, dicacah-cacah ning mbahon iki. Ora payu. Okra kan adole kuwi 6 cm nek gak salah. Kok nek lewat 6 cm kuwi yo dhewe regane jere murah regane iki. Nek sing wis do nandur kuwi lho. Iki kan cepet. Pokoke ngunduhe lah bendino saben dino iki. Pokoke panen terus. Kok nek kejawan yo wis regane beda. Angka ketuaan sithik ngono regane ya wis beda. Makane apa ae iki ya dhewe daerah, dhewe kota ya dhewe ya Guys. Nek ning kene ya enake ngene. Kadang gak mengenal tanduran apa. Aja meneh kok apa ki okra apa Guys. Wong sing labu siem apa dhisik urung pernah masak. Rumangsaku ki kok labu siem rasane piye, terus kaya pare apa iki dhisik belum pernah masak. Yo mungkin ae yo dhisik dhewe yo kalau menawa ki kaya kurang suka, jadi kurang seneng. Nek wong-wong kuwi yo kadang sing wis kena asam urat, sing gak mangan kacang, gak mangan apa kuwi, sayure yo labu siem iki, Guys. Nek labu siem kan cara mono ki netral. Ora duwe apa piye ya gak duwe sirikan. Dadi niki ibu-ibu sing wis kena asam urat iki sing digoleki apa? Sing digoleki ya labu sing bentuke dawa ngono kae, Guys. Nek ning kene labu nggih.
Tapi nek sing ngono kuwi biasane digoleki wong sing wis menderita asam urat apa ngono kuwi lah. Lonceng ngono kuwi kan wis bebas. Cara ngono kuwi gak duwe keluhan ngene-ngene ngono. Digoleki para sing penderita ngono kuwi. Kumpul yo family online semuanya, pokoknya dijauhkan dari penyakit apa aja ya guys. Pokoknya diparingi sehat selalu, panjang umur. Jadi ini mam opo ae los dol. Ora nek pantangan ngono ngene kudu mam ngene yo iso tumbas, kudu mangan ngene yo iso tumbas iki dadi diarani awak sehat ngono iki guys. Awak sehat, pikirannya tenang, seneng, happy. Meskipun gak banyak duit, gak apa kuwi, gak berlimpah harta, tapi kan hidup iki iso dinikmati. Umpama kok pengen bakso, cara saiki urung duwe rezeki ya sesuk eneh iso tumbas. Wis alhamdulillah awak diparingi sehat, mam apa ae lolos iki wis alhamdulillah lho guys, tenan. Wis bersyukur banget pokoknya. Meskipun awake dhewe iki kok pengen mam ngene urung iso tumbas saiki, oh sok-sok nek duwe rezeki iso tumbas. Umpamane ngono iki guys. Dadi niki ya wis ngene iki lah urip ning desa nek kon jur-juran kaya mam iwak sapi, kaya apa ki nek gak wong bener-bener kayane wis gede, wis sedinane iki kaya kayane iki melebihi 100.000 ngono ya wani ae ya guys. Lah nek sedinane cuma kaya 100.000 kono kok iwak sapi ya munting, sesuke nek wis gak mangan. Munting guys. Nek kaya dhisik iki otote wong kocek jagung ae. Munting. Yo mam, kadang yo tumbas, yo jenenge iwak sapi ra ketang setahun pisan iki yo. Nek pas waktu lebaran yo mam lah jenenge iwak sapi. Kadang yo nek anak lanang kan cara mbah piye-piyene kudu tumbas iwak sapi yo tumbas. Mas lali mantan itu terus maksudnya iki. Nek dhisik keluargane akeh, dulure akeh, cedhek-cedhek. Iwak sapi kan yo mahal. Nek cuma tumbas 2 kilo 1 kilo gak gondro, guys. Gak ngromesi. Dadine yo timbangane tumbas orang ngeratani, gak ngendumi, yo mendingan masak opo ngene iki. Lah piye engko masak ngene mosok arep dimam dhewe. Dulure cedhak-cedhak, wong tuane dulure akeh yo, guys. Engko mosok mam enak dimam dhewe. Yo gak penak, yo beda karo Mas Kalimantan, cuma satu keluarga. Jadi ini tumbas 1 kilo 2 kilo wis paling-paling nyeluke dhisik paksu wis yo beda jauh guys. Nek karo anak-anak kehidupane dhisik beda jauh nggih. Dhisik isek mikir masa depane anak, isek mikir dindangku nek njaluk kuliah, isek mikir piye. Tapi nek jenenge wong ki yo mikir masa depan gitu. Mosok entuk duit dintekno sak gedakan juga mungkin. Nek trimo mikir mam sak gedakan kaya ning diingi dienggo mam saiki yo mueh-mueh. Tapi kan kok anake terus uman opo? Anake terus piye? Mikir masa depane anak. Nek mikir awake dhewe ngono rak wae, dienggo mangan yo iso-iso ae. Tapi itu terus anaknya itu piye pengen ngene soalnya Dinda iki 1 tahun kas kan wis kenaikan kelas iki wis kelas 3 SMP. Ora yo mikir engko SMA duit tok ae engko bar SMA wis jaluke nglanjutno kuliah. Terus nek entuk kaya dientekno pisan ae terus piye masa depane anak. Bingung guys. Guys tak sambi. Guys, udah tiris mateng iki berarti tak ulek lembut koyo ngene. Terus karek bayeme, karek mbah bayem. Wis mateng guys. Alhamdulillah. Lho. Sayure ini iki sing mam marai lekoh piye ngene iki lho. Pirang-pirang dino dhisik wis gak mam ijo-ijonan. Iki sayure. Terus sambele
lawuhe. Sambel iki sambel desa ya, guys. Nek sambel kota kan rupane abang, iki sambele rupane bleketek koyo ra iku. Lombok abang larang, guys. Pokoke ngene iki ya. Pak Su nek ngeler sak piring lho. Bar ngerit pari rupane sampai mbusik bulu kutuk kok ngene iki. Wong elek jere Pak Su. Niki lawohe bakwan jagung karo tempe gembus tak campur dadi siji guys sampai manjung-manjung kok ngene lho. Iki seneng ambi ngono iki Mas. Sayur panas, sego panas, terus untuk mangan ngono guys. Ya kayak meja ngono ta wae. Ayo iki parakno rene, Bapak. Kayak jedenge kae piye kae cek rontok jeru apa? Hah? Wah, iki tawah opo? Lah mbah. Kandhani nek umat pengen masak ya ngono guys, tapi nek males ora pengen masak ya wis sambele ra gorene Mas. Nek kudu dhisik iki nek umat pengen masak ya ngono kuwi apa tak masaki. Tapi nek lagi males ya. Lho, kok gak sarapan ya, Mas? Ya jam piro iki? Lho. Ya kuwi iki semangan wong man pindho kok esuke sarapan sego goreng sak piring. Jam piro? Jam 11. Jam 11 sik sarapan iki ya enten. Kok gak ngrumasani ndek esuk bar notol. Paling. Sarapan esuk. Sarapan iki ndak. Ndek esuk entuk sepiring lalap timun. Timune iki lho sak kresek gak mbok-mbok Mas, gak mbok lalap kok. Guys, mantap guys. Sesuk diterancam yo enak. Siap panas iki. Jangannya kurang asin kurang. Jangan. Pak Su entuke ning sawah iki cepet mulih iki wis ditelepon karo wong mlaktor, guys. Sawahe dhisih dhewe kono ki kan enek wong mlaktor ya Yasir. Tapi wis dimulai pura ya, Mas? Mbah. Ya emang ditelepon. Lu urung aja urung anu lek kita praktor lek. Aja mbok golekno plaktor liyane ngono. Wong mbok gawekno mlaktor dusuk. Gak, ngono yen mulai sampai rano kono. Iya. Jawane iki yo timbang nandur mbako iki yo anggere ngajagung. Masih bingung, guys, antara nandur jagung apa mbako. Pak Su ki cek bingung. Pokoke yo jagung ae jarene. Nek jagung ki open-openane yo ringan. Tur yo gampang ora wedi keglepek banyu ngono ya, Mas. Nek mbako ki trauma kaya sing taun ndeknane ki lho, guys. Wis karek ngundoh, wis karek mangan, wis karek nganu wis apa ki? Glepek banyu yo moek. Dadi niki engko nandur jagung ae. Rencanaku kiwa tengene sawahe dhisih iki ya dipasrahno dhisih misan, kon nanduri jagung misan. Ngene ponakake putu ya Mas Ulung iki. Nggone putune Pak Su karo nggone dulure Pak Su misanan. Iki dipasrahno Pak Su misan, guys. Jerene iki ngene, pokoke nganu De, nggonku delokno nanduri jagung misan De, sing penting resik. Engko gampang sok ben masalah hasil iki. Ngono enek asile yo bagi nek gene yo wis ngono, tapi kan kene berusaha nandur ya, guys. Muga-muga ae yo aman dari wong ganteng. Ya ndra aman biasane. Lah yo, ya muga-muga njaluk dongane ya, guys. Berusaha, sing penting kan kene mbah piye-piye niki berusaha nandur. Ben duwe arep-arepan kaya wong liya-liya ngono kae lho. Wis ora ndembaon, engko nek sawah diben bero malah piye ngono. Ya bismillah ae lah. Pokoknya diawali dengan kata bismillah, sok ben muga-muga jadi alhamdulillah ya, guys. Panene melimpah, tapi iki yo gantung mlater yo. Wah, bernatur. Yo tapi yo mbah piye-piye yo enek Mas mlater yo gelem.
Mbuh piye-piye niki yo duwe hasil guys. Iki nyatane sing wis tak alakoni karo Pak Suki ora petang garap sawahe wong-wong, enek asile sing sawahe dhisih parine dijual, ora tak gawa mantuk. Dadi hasil sing ko sawahe wong-wong tak gawa mantuk kenek tak nggo mam saben dina. Tapi ngono tetep bersyukur ya guys. Wis alhamdulillah. Cara ya berkat supporte panjenengan, berkat dukungane panjenengan semuanya. Ini namanya. Jadi dhisih iki mbuh piye-piye gek duwe rezeki ya guys. Wong ki isane yo mek berusaha karo berdoa. Nek masalah hasil, masalah dadi ki pasrahno karo Sing Kuwasa ae. Mungkin usaha. Nah, sing penting ki usaha karo berdoa. Berdoa tok tanpa usaha yo Ora jadi. ndangae berdoa tok ora di apa kuwi lakoni karo nyambut gawe ya ora dadi ya guys. Ya wis loro-lorone lah. Nek masalah panen dadi ora wis tergantung Sing Kuwasa kono nek maringi rezeki piye. Muga-muga ya diparingi rezeki sing akeh, panenane melimpah. Kan awal-awal engko paling enek iciran pirang pes ya Mas nek 3 kedhok kuwi. Sekitar piro kok? 6 ya. Perkiraan ya 6 pes ya 6 kilo. 6 kilo guys, muga-muga sumen dadi, panene dadi, rego jagung yo larang. Ya bismillah ae nggih. Dungane panjenengan, pokoknya njaluk dukungane panjenengan, njaluk supporte panjenengan semuanya. Muga-muga sumen hasilnya melimpah. Alhamdulillah. Warek Mantap. montol-montol guys, Pak Su. Keringete. Tak jagung. Oh alah. Pateni kok aku ora kuat bojoku mateni. Alhamdulillah ndek esuk tak gorengno sego guys. Dinda karo Pak Su tak gorengno sego. Apa ki terteran kok ngene adike dhisih tak goreng. Terus sing sayure lodeh tak cemplungno kulkas neh. Eman-eman iki guys lah kuah ayam kampung. Isih enek iwake sak kethek. Kan dikek iwak ki 3 kethek to. Lah kuwi tak apa? Mam sak kethek iki di mam Dinda sak kethek, dhisik sak kethek, terus iki sik sak kethek. Plungno kulkas. Wis dadi sesuk di nget neh. Tumbasno lompong-lompong tumbasno apa. Kena nggo mam neh ya guys. Mang enek embuse barang iki Mas, gak roh. Wis nang terjun nang delok sawah Mbung Anyar. Tukanan iki. Iya, engko tukokno mie ayam ngono ae. Gampang nek masalah openane cah-cah wis. Tukokno mie, tukokno lontong, tukokno bakso wis dadi. Apa sing keri? Wah, cegeh. Parek ya cegeh Mas, mosok lha piye? Ya wis nganu dienggo mlaku-mlaku sik enek 10 menit ben rontok glorot. Urung-urung Lanjut guys, nang sawah guys. Lanjut ndelok sawah. Terus muga-muga entuk orderan wong tawa sapi ya Mas. Wis pokoke doaku ki selalu menyertaimu Mas. Tak dukung kok omah kene muga-muga entuk rezeki. Engko gek-gek ndelok sawah ya enek wong tawa sapi ya guys. Isuk paing Suk pasaran paing ki yo nggawa siji, alhamdulillah. Ora petang nggawa siji loro disyukuri. Yo mergawe tani, yo mergawe bisnis. Yo endi sing gathuk lah pokoke. Disyukuri. Ranggo topi. Anak-anak kok sepi kayak nek ketok ning ndi.